Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Khairun Niswatin saking Sulasi PS 3 badhe ngaturaken pidato basa Jawa tema pendidikan. Para bapak ibu serta sedaya ingkang kula hormati, ten dalem dinten iki monggo kita sareng-sareng ngaturaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Maringi nikmat lan rahmat sehingga ing wedal punika kita sedaya saged kempal ten mriki panggeng keperluan ngingeti pendidikan nasional. Saged perlu kita sedaya sumerap pemerintah kita bangsa Indonesia lan kitabipun Undang-Undang 1945 sampun wonten program pajak belajar kagem sedaya warga milai umur 7 taun. Uga menika kita sumerap ing dalem agami Islam ingkang sampun lami ngantos pinten-pinten sekawan menika. Wekdal Nabi tansah gesah nempel wonten program utawi pemerintah wajib belajar kagem umatipun. Perkara niku dipaspat sedaya umat beliau saged dados umat ingkang ndadahi ilmu pengetahuan ing petumo beliau ingkang apa kang sedaya. Mboten dados umat ingkang bodho menika uga kado pengedakan Nabi dalam riwayat Ibnu Abdul Bar. Golek ilmu iku senajan ing negeri Cina, sementerna golek ilmu iku menika lampu diwajibna ing atasi saben-saben umat Islam. Para hadirin ingkang kula hormati, lan kelawan ngangeti dinten pendidikan nasional punika, monggo kita sedaya kula lan panjenengan ngingataken malih agengipun kita pados ilmu. Napa niku arumbi ilmu agami utawi ilmu pengetahuan, ilmu wonten hubunganipun kalian ngesah ing donya kawon lan wonten ilmu ingkang kalian akhirat. Cukup semanten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten kalepatan kula nyuwun ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.